Siji lawan siji. Dikalo siji karyaning praja kemrekut sengkut cancut tali wonda manunggal sejo Dap timur asli suarane gumuruh samya rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya. Ayo Mbak Suro, karo Mbok Kenah dipimpin ya. Ngayahi karya pakaryan Rambutmu enek sepete Mbak. rebut sengkut cancut tali wonda manunggal sejo Dap timur asli suarane gumuruh samya rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi Ditepangaken ya karo sedaya warga sing makempal wonten mriki. Woi. Oi, salah eu. Oi. diputerke pisan pakaryan dan pada ngerti apa sing digawa awake dhewe bengi iki saking Nama Putra. Perjuangannya kayak apa ya? Dipimpin kalian Bapak Agus. Suarane gumuruh samya rebut ngarsa ngestu padha rawuhna sanata sajuru-juru ngayahi karya. Ayo Mbak Kenah dituntun kok. Awas tripote. Awas sing nyembur-obor aja kena. Duk. Nah, engko kena barengan malah bulan. Hoi. Iki ditepangaken Mbok Kenah. Ampun kaget Mbok Kenah. Ya matur suwun. Kenah apa sing ngomburi? Yo karepe Mbok Kenah. Hoi. Iki barengan anyar. Yo dikenalno siji-siji. Sang wiwitan saking ler yaitu saking kanan ana Mbak Suro wujudipun topeng untune do gempil kabeh mripate saya kalung mikir kanan maju maju diprakake kenalke maju no tak kendangi ya sikile mak leguk
arane Mbah Sura. Iki sing arane Mbah Sura. Iki nggih dadine sasi Sura wingi. Heeh. Iki tiyang kaping kalih. Aku malah kaget. Yo, kingon ngono. Masa ngene pocong kok sakilan pocong opo iki? Payo, sambune Mas Wiwin. Woi, masa dikenal kan iki, Pak? Sik tak tekoni sik. Iki mah koordinatornya sapa iki? Masa sekilan, yo digagas ini lho. Oh, senajan ora dadi ngopo, siji rasa 1000 tresno. Yaiku Benawa Putra. Ikan kaping kalih yaiku Simbah Enah. Pamomong. Kadhahe putra yaiku Bujagana. Bujagana kembar telu caca. Maju. Wong telu. Bebenah. Raupane sayut, warnane coklat, mentandhaken yen wong sepuh niku kisut. Nanging cinta lan kasih sayangnya tetep karo anak wis ora karo-karuan ngono. Iki Bujagana kabeh. Sing telu bagus gagah dhuwur. Irenge dawa bangir, enek sing wulu putih, ana sing wulu ireng, ana sing rai abang, ana sing rai putih, dikumpul dadi siji. Nyawiji manunggale rasa sejati. Njegur ning seni, salah sijine yaiku seni barongan. Wiwitaken Pak Topangan. Oh. Gitu. Wah. Santai sik. Salajengipun, Mbah. Siap. Ingkang sing sisih kiwa piyambak yaiku Mbak Kunti. Ampun dumedi. Iki jamane jamane gawe topeng iki delok ning TV ya. Dadi anggap bae nek reti gedhepe ning dalan, oh padha ning TV. Ha, ngoten nggih. Dadi aja wedi. Gambarane nggih ngoten niku sedaya. Nggih. Ingkang saking salajengipun yaiku sing burine Gendirwon. Wes, aku mah iki dikomplain karo sing duwe, karo sing nganggo. Mas, topengnya sesek, Mas. PR neh. Siap, kok gedekno. Alhamdulillah, kepengin ditawani karo Mbah Ji. Kon jiko ning Kalen Jogo, kayu lo. Gedine sak kendang. Siap OTW, Mbah. Alhamdulillah. Sopat sik, Bas. Sopat sik. Oke, dilajengaken. Wis tepak kabeh. Oh, gari loro. Iki rajane raja. Wah. Iki barongane disolahke sik terus tak kenalke jenengmu sapa ngono ya Long Barong. Nggih, Mbak. Siap. Barang sing isi loro maju. Wah, maju kae digetake karo Mbah Sura. Dikenalke. Jenengmu sapa? Engko tak omongke ben tepang. Kabeh duwe jeneng senajan to kuwi mek kayu. Diwale. Aku Prabu Sima Baronge Benawa Putra sing isen gembong loro, siji butut siji gembong tas. Ya iki aku jenenge Mambang. Nek aku saka ndaraku iku Mambang, asline aku jenenge Gumbang. Wes, tepang. Nah nggih. Kok tak critake iki ora baen-baen. Iki kayu leh ngotong-ngotong karo darahku iki saka Bali. Nalika
derek bapaknya Mas Arta. Iki nek gak dijak merono aku gak iso dibarongan kayu kembang. Iki kayu kembang kenanga sing awune wangi. Tahun 2019 budal ning Bali dilalah oleh kayu gedene sak kendang gawe barongan. Iki saiki wis 4 tahun umure ana ing bumi kerajaan kene. Iki cuwil jek wangi Pak Bu. Masih 4 tahun garing iki dicuwil jek wangi. Asli kembang kenanga. Guys, mundur dikenal barongane sing anyar. Aku barongan anyar iki aku saka nggone celung saka ning Blora dijikok daraku ben gayam iki saka bola-bola Benawa Putra sing ning perantauan jos kabeh ora mung jiwa seni mutok sing ning omah nyatane ning paran ya iso mikir kanca-kanca Benawa Putra ning omah ya iki saka Blora dijikok karo bola-bola senajan to ora larang ping 3 juta alhamdulillah nyatane iso mlaku duwe duit ngeten Mbah duwere kita setunggal Mbah wah apa ya duwe Mbah sapa jenenge Mbah Mbah Waki sing keri Mbah oh siap iki lho Mbah Wakine kok keri sih angkat getakno sorak bareng ya oke no kosulke apa Dik penake Dik aja dipleroki semonggo penak. Wes nek poconge gak dikenalno nek grupe ora. Wah, gak apa-apa. Kuwi Pak iso cuwili kok piye. Lah Pak, wong 18 iki kenten wong ya ta. Lah iki to Pak. Yo suka parisuka yo. Iki nggone ibaratnya dhewe ndegawene Benawa Putra yaiku kae sanggare sanggar Benawa enek botone enek tubune gapurane ya wis kowe mlebu metumu saka kowe aja dipleroki persiapan sindene Pak Topang Mahesa anak-anak numpak woi yo genine wae vokalis fals Mbah oi Mbah Nyonyo di Mbah siap Bos
Waki, maju Mbak. Oke, ditepake maju, Mbak. Kae Mbak Waki, kowe kok iso ndomle, Mbak. Ayo Mbak Waki maju sini, Mbak. Wis kono ya ndak apa-apa, wis kono ndak apa-apa. Ning burine tripod, Mbak. Tak MC-ke, Mbak. Kata-katanya saiki iki harimu ya, Mbak. Sampeyan sing uluk salam ning kene ya, Mbak. Ya, mbok keinan musik, aja uluk salam sik. Aja kepel-kepelan tangan, aku malah melongok. Oke, aja dibokongi no, madhep kulon. Ayo uluk salam sik ya balaya. Nggih, matur nuwun sanget. Walah, lambe jedir pamer eram ya. Nggih, kula tepangaken nggih, asli kula yaiku Mbah Wage, kula lahir dina Jumat Wage wingi ditatai dara kula gak kleru gak piye-piye, tatahe mlese, lambene kula lan ndomble. Aku ya mbah gak kena iki, pokoke Benawa Putra siji rasa sewu tresna. Ora kaya gendruwo kae. Deloken kae duting. Gendruwo rene sik. Ya, rene sik. Lho, diceluki ya lho gendruwon. Rene sik. Oke, jagongan sik, dijagonge. Perkenalan. Perkenalan sik. Iki lho, ndoroku dhek wingi gawe aku Jumat Wage, lambeku ndomble lho. Tatah digapak kepuk malah melenje lho ya. Iki yo wing kanggo acara iki, acara kaule, acara ambal warsane Benawa Putra. Ora kaya kowe lho, gendruwo matane meletes siji. Wis, marak wis diomongin darahmu to. Kowe wayang njaluk ganti, ya iki dina iki wis Agustus full ndoromu gak sah entuk mikir ngomah. Ora Mbah kakunge gendis butahe kono kang dhewe prak ngono wae. Wah, sing dikekno omah ra mikir blas ya. Ora apa-apa kok aku love you karo sampean. Wong teko. Sing bagus. Assalamualaikum. I love you Bang Narto. Kenal. Siap. Kok sangoni ning mah ya. Siap. Ya wis aja dadi ngopo, saiki aja dadi gawe. Ya iki dikenalake depangaken ya. Ayo. Asmi kula yaiku Mbah Wage. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalu mriki kula saking sak rombongan saking Benawa Putra badhe ngaturaken crita kawiwitan yaiku babat alase Benawa Putra wiwit taun 2019 tekan 2022 iso duwe jeneng Benawa Putra wis saka ngendi? Ya ayo diceritake bareng-bareng ya. Ya, ayo mundur sik. Ditata ingkang sekeca dikai penutupan lagu ya. Kayak lagu apa, Dik? Penake, Dik. Kayak lagu apa penake? Sing penak. Siap, Bos. Oke, Oslo siap lho. Iki lho Pak Bu, ngapunten lho nggih, tak critakake. Wah, kuwi komburinan iso di Oslo ya. Mbah Wage ngomong, "Mas, aku ngene ya, aku parge ya." Siap, Pak yo ngono. Tenang, kok jatahmu. Ning yo aja ning kono, ning arep sik kono. Dicek-ceket pargone piye. Engko tak Oslo nggih.